Allahumma sholli ala Muhammad. langsung mo mangadi leluwe payung ana marang panjenengane Sun kang angka sepisan tan nirwa ngaturake rasa puja puji syukur kang jero marang perbane Gusti kang akarya jagat kang wis kepareng malimbar-limbarke berkah kanikmatan marang para manungsa kang sumebar ning jagat raya. Narayana kala nulung timbalan kang adhawuh jejimate gesang kula inggih dwija kula kang sejati sang Begawan Padmanaba sawetara nggonmu suwita
guru marang panjenenganing sun ana ing pertapan Untarayana kene. Kawruh kang sarta ngelmu ingkang agal kang sarta alus paribasane soh glogok banyu kendi. Nggonku maringake kelawan jeneng sira Ngger Narayana. Kala nak nggih awit kula pitados inggih namung paduka ingkang dados sarana maringake kawruh maringake ngelmu saged kangge sarana anggen kula ngabdi wonten ing bebrayan agung. Ngene ya Ngger Narayana wonten dawuh kang luwih wigati. Satriya mono ndarbeni paugeran patang prakara kang kudu mbok tindakake, kang kudu sira darbeni ya kuwi wibawa, santosa, wicaksana lan prasaja. Jlentrehipun kados pundi? Wibawa kuwi tegese satriya ngembat darmane urip kudu bisa wibawa adeke, kudu duweni pangaribawan kang gedhe. Satriya tanpa pangaribawa ibarake kaya dene aji godhong jati akeng anane mung numpang keli kombak kumbul alum. Yen to satriya ndarbeni kawibawan tertentu wae bakal kajen keringan dene para kawula. Lah kawibawan mau binudi sarana ndarbeni tumindak ingkang jujur kang sarta adil anggone nentokake tumindak aja nganti natoni kono aja nganti natoni kene. Inggih Rama Panembang tertamtu dawuh paduka badhe kula istakaken. Ewadene sing angka loro ya kuwi santosa. Satra mono kudu santosa, lahir kelawan dadine. Santosane lahir kudu seneng olahraga, santosane batin jeneng sira Hayuwa Kendhat. Meminta pituduhing Hyang Suksma kalekas. Ewadene sing angka 3 ya kuwi wicaksana. Satriya kudu wicaksana ana ing paningal sarta taliti ing reh samubarang tindak tanduk aja nganti grusa-grusu kang pamrih dimen mahanani katentreman ing reh bebrayan agung. Ewadene kang pungkasan prasaja lire satra mono kudu weruh lan reti gregete kahanan kang nyata. Kuwi sing diarani paugerane satriya. Lamun jeneng sira gregete kahanan kang nyata bener-bener bisa nindakake kanthi becik ndak kira jeneng sira bisa dadi sarana nentremke jagat raya iki. Makaten Rama Panembang. Iya, pancen kaya mangkono. Ana bab kang luwih wigati mara gage dina samengko mara maju lungguhmu Narayana. Popo kurang kulit
alinga solajat miko yen wacana kudu manis maring sang samingsen somo samane kudu manis Narayana wonten dawuh gandeng dina samengko jeneng sira wis bener-bener Kang Sarta bisa nggenmu nampa kawruh Kang Sarta ngelmu kang ingsun wedharake. Narayana dina samengko kowe pinercaya dening dewa gawa Kang Sarta ndarbeni pusaka kadewatan ingkang sinebut Cakra Baskara. Mara gage iki tampanana Narayana. Indriya mangung ngong kanduhan remang halir lena tanpa kahanan aduh Begawan ngatrake gonge panumun ingkang tanpa pepindhan duh Rama iya Narayana Rama Penemban Begawan Padmanaba semanten kapitayan kapercayan dipun paringake dumateng ingkang putra Seswa Paduka pun Narayana. Ewadene dinten samangke kula pinaringan pusaka Kyai Cakra Baskara, pusaka saking kadewatan. Iya. Pun bapa mung minangka dadi lelantaran isih akeh kawruh kang kudu mbok tampa kang nganggo sangune urip. Dina samengko mbok menawa tak taliti kanthi permati nganti tekan jroning ati tak gagas nganti tandas tulusing das. Jeneng sira wis kuwagang Kang Sarta kuwawa nampa aji bala sewu. Mara gage maju lungguhmu gandengna tanganmu marang ingkang bapa. Bakal tak paringi wujude aji bala sewu Narayana. Den Wedar Haji Bala Sewu dene Sang Begawan Padmanaba pinaringake dene putra Seswa kinasih nenggih Risang Narayana bawane satra ingkang limpat putus ing reh semu kawis Risang Narayana bangkit nampi aji Bala Sewu ingkang daya katyasane lamun den lumatek bisa mledos dadi buta pitung gunung gedene kocap Purwa Madya Wasana samendang datang karepet Sang Narayana wis bangkit nampa aji Bala Sewu dene Sang Begawan Padmanaba. Sateman dadake keketan nenggih Risang Narayana.
Nggih Narayana wonten dawuh. Lulus Raharja ora ana alangan sawiji apa nggonmu nampa wujude aji bala sewu. Narayana dina samengko mara gage jajalan jumbuh kelawan mantra kang wis ndak paringake kelawan jeneng sira kanggo nyoba. Kanggo nyoba kaya ngapa? Lamun to jeneng sira wis matek aji bala sewu. Ndak samang saka kadan mara gage mateken nggih Narayana. Hong wilahing mangkercana maya sidam sekaring bawana langgeng. Hong wilahing mangkercana mawa sidam sekaring bawana langgeng. Sun matek ajiku bala sewu. Sang Hyang Guru pangateku, Sang Hyang Bayu palungguhku, Sang Hyang Kala ing dadaku, Buta sewu ing omahku. Hong Yuwana masaha aku aji bala sewu, aku aji bala sewu, aku aji bala sewu. Jeneng kita wis bangkit nampa aji bala sewu. Kok matek nganti mbledhos kaya buta pitung gunung gedhene. Narayana. Mong pawelinge bapa aja nganti dilalekake ya Narayana. Aja nganti matek aji bala sewu lamun to ora ana kepentingane.
Marga nggonmu matek aji bala sewu ki mau bakal gawe gegerake jagat raya. Aja meneh kok titah sawentah paribasan jagat iki kuwowo kok utal mula kang saka iki. Aja nganti duweni watak adigang adiga ngadiguna. Ilmu kang roh senjata kang ndak paringake kanggo sarana nggonmu labuh marang bebrayan agung. Aja nganti darbe watak sumungah sesongaran muregage rucaten aji bala sewu Narayana. Kantuk mahyune ngamlot yadha mila mangukut ilmu banggit bangket mikat ing reh mangungkung kukutane jiwa anggo yen mangkono patut sinebut wong sepuh hair sepuh sepi awas turune adunggil dina samengko sumurupa nggir Narayana isih ana sawiji kang bakal ingsun paringake kelawan jeneng sira ning ya kuwi kudu kok tebus kanthi tapa brata kudu kok tebus kanthi srana bantering pangesti jer basuki mawa biya lakone panjangka mau pancen kudu mawa pangorbanan Penemban menapa ingkang kedah kula tindakaken Penemban dina samengko jeneng sira nglakonana tapa brata 7 dina 7 bengi cegah dahar kelawan guling gandeng narasamu kanthi rasa pasrah sumarah marang perbane Gusti lamun jeneng sira bisa nindakake tapa brata jroning Sabtu hari bakal ana kanugrah kang bakal ndak paringake maneh kelawan jeneng sira nggir Narayana ning ya kuwi sing kudu dieling-eling ana paribasan saya gedhe wite saya gedhe maruta utawa saya gedhe angin kang nempuh ana wit-witan kuwi mau tanpa beda kaya dene manungsa yen to bakal mundhak derajat lan pangkate uga saya gedhe godane sing kuat digodha lamun to kowe kuat digodha ing kono margane kamulyan marga pancen bener ngendikane para pinter sing diarani perang sejati kuwi sing diarani ngalahake sejati mono lamun to wis bisa ngalahake napsune dhewe ya kuwi amarah alumamah mutmainah kang sarta sopiyak maragake tindak Narayana lamun to jeneng sira lulus ujian iki bakal nampa nugraha saka panjenenganipun Bapa ngestakake dawuh Bapa Penemban
Uta Pandhawa tata kati saya indriyaksa para maruta pawana kana margana Patih Kumbara Naga kula wonten mangandika ingkang ngadhawuh sinin amiji kula pun Patih Kumbara Naga marmane jeneng sira Patih ndak timbali ngadhep ana ngarsaning ingsun ngerti te wonten napa sinin wektu dina iki aku krungu pawarta kang nyebutake yen to negara Ngastina wektu dina iki lagi ketaman pageblok larang sandang lawan larang mangan. Para mangsa aku nate meguru ana pagura saka 5 ana ngersane Bapak Pendhita Durna. Lah lajeng mula aku bakal ngrewangi Prabu Duryudana ngres pantes bektiku marang Bapak Durna. Badhe mawicara kados pundi anggen paduka sabiyantu sini krungu pekabaran yen to Jawata bakal nurunke wahyu kembang Wijaya Mulya mula krek lampit brungkat kimpul waton lanang nyandak gaman kanthi kumlebeting bendera palapa maweh Prabawa budalku Patih Kumbara Naga
ombe sik.
Wasik. Ladrang Paseban
ulun Purpuri sang murbengrat Rasahanan dan sembah liring hulo kapurbo Ore sang murbengrat saha nanengkang kanak sing tasih mawe buku sawakku Ring
yuang kanan mawujeng wong reja nayaka ning rat dhateng ratu tama ya jagat ya dewa ya Bathara non mangke popo Durna oh lole semua nanti swang kentas gembol monyor mereka boten medhok glodok nek dumel wana dadi alas-alas dadi wana Allah wana timbalan ngada kok ngger nak Prabu Sarapa duka kula ngaturaken kasugengan wonten negaring Astina Bapa. Kawula nggih. Nggih. Dadosaken bingah rasing manah kula nggih Prabu Duryudana. Ing sarta acara prasok water awit saking water timbalane anak Prabu Jaka Pitana. Kaya dene kula jangkaosa pisan dumugi prapta wonten ngarsa paduka nadyan wonten suwe ing jubah ingkang sacengkang yekti mawi mboten kula toleh babar pisan. Nggih. Daya prapta ing datajengan ngandika nggih Anak Prabu. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah kawula nggih nggih Anak Prabu ngestake dawuh. Mansenggoni pamat wonten dawuh nggih Anak Prabu. Pun prayogane anggenipun lenggah inggih karaos boten kirang sekeca anggenipun ing paman ing kepatihan kok nggih boten kantun Kakang Narmati Basukarna kawula ngestake dawuh Yayi saha kabeh wae ora tak pilih siji mbaka siji Kurawa becik sing lungguh ana dhuwur sing ana ngisor kabeh wae dadi penakne anggone lungguh. Wonten napa to, Nger? Kok semune wonten bab ingkang wigati dene semanten wanter timbalanipun Anak Prabu Duryudana, Bapa Durna. Kula wonten dawuh. Paduka minangka paranpara. Lajeng tegasipun bini sepuh yenta Duryudana nembe nandhang pepeteng inggih paduka ingkang saged madhangake pepeteng kula menika wau. Yenta Duryudana nembe ketaman Hararumet jengandika Bapa Durna ingkang saged dadya srana ngudari Hararumet rentek ingkang ngroweti dhateng pun Duryudana. Nggih. Inggih saged kula nggih Prabu. Mboten ketang kelungsu kula menika nderek udu. Ngudari rawet madangi pepeteng. Ingkang ngliputi Anak Prabu Duryudana. Monggo nggih Anak Prabu. Kaparenga jengandika paring pedha dhateng para nayakaning praja yen ta wonten perkawis dipun rembag sareng-sareng. Kang sarta dipun sarasiaken sumedos manggihaken mufakat wonten dawuh nggih. Wonten megatos menapa kula ngaken-aken jangga nilaiaken karna nampi sabda saking nggih Anak Prabu Jaka Pitana. Prataruna hangutia sanes karo kusulunge dumati marsudi ing amro nangake gunane bisati sumbeto
Rotaruna aku dia sanes kono kesulung itu mati maksudi ekono anake gumane bisa semua raten Duryudana mireng pakabaran ingkang sinebar saendeng ing kiblat papat lima pancer paribasanipun Bobo. Mbok menawi cengandika nggih sampun sami mireng. Perkawis menapa nggih? Adon-adon jago wonten Mandura. Lajeng sapa sing ora sumurup, sapa sing ora arti dhumateng kasektenipun Surati mantra. Surati mantra niku ora buta. Buta ingkang sekti mandraguna pilih tanding bobot ing aprang. Jo meneh kok sipate manungsa nadyan dewa tumurun nggawa gaman bledhek. Mboten saged ngasorake kridhanipun Detya Kala Surati mantra pamanipun Kangsa Dewa. Surati mantra mati ning glagah janget cinencak sapa sing mateni mboten sanes panenggak Pandhawa Bratasena. Mboten kepikir ngantos jiglang sarendheng. Ingkang kula gagas, ingkang kula pikir mboten sanes bijak temapaking padha perang Bratayuda Jaya Binangun. Tertamtu para Kurawa menika mboten gondra sepira yen to tanding kalih para Pandhawa. Nadyan to para Kurawa menika cacahipun wonten 100, Pandhawa menika cacahipun namung 5. Ning 5 menika kabeh kasinungan kasudebian kaluwihan paribasanipun jagat tanpa timbang. Menika ingkang dados goreh rongeh penggalipun Duryudana. Rasa kuwatir was sumelang kaya dene ninggal bayi ana sapinggire jurang. Samangsa tempuking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Para Pandhawa lan para Kurawa anggone ngayahi peperangan wonten madyane Tegal Kurusetra. Kula kinten Kurawa mboten enten sak emput-empute wong Pandhawa. Bapa Pendhita Durna kagiat risang kabirangu rinengkul kinembet ambit dosangranane bawana non sewu lenggir kepareng matur ingkang ngersanipun nggih anak Prabu Duryudana. Paman kados pundi paman? Nggih. Kula mboten meben, kula mboten maido sepinten raos kuwatir kang sarta was sumelang manapa duka ngawuningani para Pandhawa. Ingkang kasinungan kasekten lan kasudebian panjenengan paring pangandikan. Pandhawa 5 sekti kabeh beda kalih Kurawa. Kurawa 100 ning sing sekti genep 2 wae ora ana. Lah ngeten. Menawi nitik lelampahan menika lenggir. Mangka Pandhawa Kurawa niku gurunipun padha, ya kuwi Penemban Begawan Durna kanthi mekaten kula saged garis ngandhapi yen wonten salah satunggaling guru ingkang Ban Jindhe lan Ban Cilatu
edan dateng murid ing ngatasé sekolahe padha, gurune ya padha. Lah kok kasektene kuwi beda. Niki tertamtu wonten guru ingkang abot sisih mangklung dumateng para Pandhawa ngewakaken dumateng para Kurawa. Sedaya sampun ngamuningani yen to Kakang Durna menika gurune Pandhawa Kurawa. Menika naminipun gurunipun menika Bancinde Banciladan dhateng muridipun. Sekuli cangkemmu sekuli. Wah! Irung gajah jenenge tlale, tali saka wesi jenenge rantai, wong wedok metu bengi jenenge Wah. Alah, sengkuni. Kowe iki wong tuwek lho sengkuni. Nek omong iki diatur ditata. Ora waton ngucap ning ngucape sing aku waton. Loh, nyatane ya ngono. Nyatane sing ndi? Pandhawa Kurawa ki lak gurune rak ya padha. Kowe ngakoni apa ora? Ya, aku ngakoni. Yen ta Pandhawa Kurawa ki gurune padha Begawan Durna. Lah kenapa ing ngatasé gurune padha kok dadine beda? Wong maido, wong nyacat ki gampang. Gawean sing paling manyar, gawean sing paling gampang. Siji maido, loro macat lho. Kenapa kok dadine beda? Ing antane Pandhawa Kurawa padha-padha murti Begawan Durna. Bab kapinteran, bab kasekten, bab kawigihan kasarta, bab ngelu kawruh sing ditampa dening murid kuwi sing nentoke dudu tuwijane. Nanging dadi lan ora kuwi murid gumantung anggone ngudi kawruh. Ora kurang-kurang nggon kurangkul para Kurawa. Ora kurang-kurang lek kurangkul para Pandhawa. Pandhawa ki nek diulang guru iki padha gatekke beda karo Kurawa. Kurawa diulang guru malah ning mburi ngrokok karo sing nyaron kuwi. Oh alah. Diaria aja gampang main tulan pun kakak. Citraksi anggere takon garap PR. Malah jawabane, "Ki ngopo garap PR nyang omah? Nyang omah enak udah tutut karo dolanan HP." Oh, ngono kuwi. Beda karo wong Pandhawa. Pandhawa ki wah nek diulang ki nyenengke. Nanging menika wonten paribasan lho. Paribasan apa? Ora ana paribasan. Sampun paman sengko disampun. Samar pamuring sukma sinuk maya inaying ngasopi sinimpen nelenging kalbu pambukaning warana malah padha geger karepe dhewe. Sakniki ingkang dipun penggalih kados pundi caranipun para Kurawa utaminipun Duryudana menika saged jaya saged unggul yudhanipun Duryudana tanding kalih Pandhawa. Ngaten nggih kepareng kula matur Nak Prabu. Dinten samangke wonten bab ingkang wigati dene badhe kula wedharake dumateng nggih Anak Prabu Duryudana. Kula nampi wasita Jawata bilih kalenggan samangke Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan saking kadhepatan
Sapa sing sana bos, sapa sing iso nglakoni bakal entuk ganjaran saka dewa ingkang winastan Kembang Wijaya Kusuma. Apa to kampuane Kembang Wijaya Kusuma? Sekar Wijaya Kusuma menika dadi dene wahyune panguripan. Jalaran Kembang Wijaya Kusuma niku saged kagem sarana nguripake tiyang ingkang sampun dumugi pejah ingkang tasih wonten sak njawine garis pepesthening kodrat. Yen jengandika pengin jaya kang sarta kacondokan wahyu panguripan kedasaken budidaya tumurune wahyu Kembang Wijaya Kusuma. Waduh. Dados singgeri kalenggan samangke wonten nugraha saking dewa Kembang Wijaya Kusuma pancen kantos mangkaten nggih. Dinten samangke nuwun sewu saderengipun Kembang Wijaya Kusuma menika kodrati jagat tumurun wonten pundi? Kembang Wijaya Kusuma badhe tumurun wonten pertapan Untarayana. Ing mriku wonten brahmana ingkang naminipun Begawan Padmanaba ingkang minangka dadya lelantaran tumurune nugraha Kalapewu. Dinten samangke kula nyuwun tulung kanthi sanget sinten ingkang kira-kira saguh dadi wakili Duryudana lumarap dhateng ing pertapan Untarayana nggayuh tumurune wahyu Kembang Wijaya Kusuma Kalapewu. Kula Yayi Prabu Narpati Basuwarna. Nggih, Yayi. Nyuwun pangapunten kula nyela-nyela atur Yayi Prabu Jaka Pitana. Dinten samangke kula badhe kumrembiyah ingkang neraka ing ngawong ingkang badhe jumangkah dhateng ing pertapan Untarayana. Minangka tandha bukti yen to kula menika ngabekti dhateng jengandika Yayi Prabu Duryudana. Awit kula ngrumangsani gesang kula wonten negari Ngastina menika angayom wonten sandhap jengandika Yayi. Matur sembah nuwun wadhah Kakang Narpati. Saklangkung bingah rasing manah kula. Lajeng bidalipun benjang menapa dhateng pertapan Untarayana. Taketang sambung bercolok sedama. Kalilan dinten samangke kula nyuwun pamit saha nyuwun tambing pangestu. Sreksenana jagat sak isine prasetyaning manah kula. Kula mboten badhe mangsul yen to dereng saged mundi wujudipun Kembang Wijaya Kusuma Yayi Prabu. Waduh matur sembah nuwun. Leleng ing griya mangupa kanjane leleno tanpa kanen. trondong-trondong pepadang tumrap negara Ngastina.
Kula kinten Kakang Narpati ngawangga saged pinercaya gayuh tumurun ing kanugrahan inggih. Kula nderek ndedonga mugi-mugi sembada ingkang jinangka kasembadan kang ginayuh. Arta parema wonten dawuh sinin. Kaya dene wis ora ana kang tak dawake maneh. Bubara kang padha gantung sibuk jenenge sun tumuli kundur ngedaton kala nonton inggih ngestake dawuh. Aja nganti ana bebaya sajrone Kakang Narpati Basukarna lan nonton inggih sinin. Sun